Pratandha ingkang putra temane sarimbit mijil saking bali pawisma mijilipun putra temane sarimbit kinanten panjenenganipun Rama dalasan ibu alon tindakira ingkang Rama dalasan ibu Hangganya Lemaksana bebasan sak pecak mandeg sak tindak kendel pangundas maring driya meminto ana kanugrahane Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa paripurna Hangganya minggah wonten Sitinggil Pinaturata kangge adat Widi Widana wujudipun timbang pangkon utawi timbang bobot timbang panggon monggo para lampito yento anak bagus agung iku biyen wong liya nangis saiki wis manjing dadi keluarga bebasan yen kembang-kembange menurut senajan to anak bagus agung iku biyen wong liya nangis saiki manjing dadi sedulur paripurna timbang panggon timbang bobot bebasan bang sinding bang siradan tan kabedak-bedakno arsa kawisuda tama dadi ratu senajan to amung sedalu dadi raja senajan to amung sedina paripurna kawisudan kadheraken adicara mertuwi wujudipun nampir awipun besan monggo bapak pisan kebareng jumeneng monggo nggih Pratandha panjenenganipun Bapa Parijo arsa nampi rawuhipun besan monggo besan katuran kawilujengan rawuh panjenengan sami Pratandha panjenenganipun Bapa Ibu Nyaman kepareng sampun katampi sasampunipun katampi katuran pinarak wonten sakananipun ingkang putra panuwun ingkang tara pepindhan wis tandha yekti yen to rahmatipun Gusti Allah dumawah wujudipun jawah niki dongane nganten anyar Bu dongane nganten anyar niku pokoke ora udan pengen diudani kok nek udan ya kudu matur nuwun alhamdulillah muga-muga jawah menika mboten beta musibah kangge kula jenengan muga-muga beta barokah amin Allahumma amin sedayanipun pripun kadang-kadang para wiyaga aman nggih aman wis pokoke kudu aman Pak Go sedayanipun kasunerem katrem
awit mangke kadhiraken adat Widiwidana wujudipun krobongan jangkep jangkepi budaya Jawa ingkang sampun lumampah awit pahargyan kasengkuyung wonten seni karawitan Gembrung Irama kangge barung adat Widiwidana krobongan jangkep kabareng kantuning gongso ambabar ungling ketawang Ibu Pertiwi Gembrung Irama Winarung swaraning pradonga angrangin ambabar ungling bangsa ketawang Ibu Pertiwi wong prawira mati alebu negara kenging adat Widiwidana wujudipun krobongan jangkep kaewitan kusumaning Ayu Diah Ayu Fitri ngabekti wong ngarsanipun ingkang estri Kang Mas ingkang sepisan kula nyuwun donga pangestu panjenengan Kang Mas diajeng semraga pun kakang ya wong ayu injih Kang Mas dimawah sami-sami Kang Mas jengkar saking sasana renengga jengkar saking sasana renengga Narendra mboten dipun kepanjang rasuk duwung ragat gaget sumeget hangenya lemaksana bebasan datan genggang sak rikmu arsa sungkem ngarsanipun Kanjeng Rama mewah Kanjeng Ibu duh Kanjeng Ibu Kanjeng Rama kula nyuwun donga pangestu panjenengan Kanjeng Rama nggih putraku bocah ayu lan sira nggih putraku bocah bagus sira saklara nyuwun donga marang Rama ora kleru yo nggih pamujining Rama ana ngarsane Gusti muga anggonmu wiwit bangun bali pawisma wit dina iki manggiya bejo mulya yo nggih amin Rama amin Rama kono-kono nggih enggal nyuwun donga marang ibumu yo nggih Rama jurung pandonga panjenengan Rama ingkang tansah kula pundi-pundi kono-kono nggih nyuwun donga marang ibumu yo nggih Pratandha paripurna sungkem ngarsanipun Bapak Ibu Parijo kadhiraken sungkem kalbu wanyasanipun Bapak Ibu Nyamet Ibu kula ingkang sowan Ibu kula nyuwun donga pangestu panjenengan Kanjeng Ibu putraku bocah bagus pamujining Ibu ya nggih tumrap sira banyu mili bebasane mangga bejo mulya ya nggih amin Ibu amin Ibu Rama kula nyuwun donga pangestu panjenengan Kanjeng Rama nggih putraku bocah bagus dadi sadra kang utama ya nggih bisa dadi patulodo mring garwamu bisa dadi patulodo mring sapa ya nggih anggonmu bangun bali pawisma mangya bejo mulya ya nggih amin Rama amin Rama Pratandha paripurna anggenya sungkem marsanipun Rama dalasan Ibu Narendra mboten bisa agemanipun
telo karasuk anjetara limpat basane grai kanencane ing mangke sampun karasuk dia mangke sifat kandeling keprabon karasuk malih Pratondo kadheraken adat Widiwidara candhakipun mangke ingkang winastan dahar Kembul Bujana ananging saderengipun mangke anak Bagus Agung arsa ngene adat Widiwidara ngene darmaning satriya atur gunakaya anan Suratemanduk ingkang garwa nyawegakaken upakarti uga rampen minangka adat Widiwidana kacar kucur kacar kucur ngemat parampita yen to anak Bagus Agung kersa ngene darmaning satriya tama atur guna kaya alan Suratemanduk ingkang garwa ayo sumpreng guna jejering satriya kudu migunani tumrap bebrayan agung kaya jejering satriya kudu bisa paring kekayat parandene sura jejering satriya ngono kudu duweni sifat kuwanen ngadepi samubarang karti ana sajroning bale pawispan wong pram guna kaya wujudipun beras kawak kacang kawak bele kawak kasuntak grojok tan wonten lemeber dasar wanodya ingkang geminasti titur ngati-ati guna kaya kaiket kanthi rapet katitipaken Rama dalasan ibu duh Rama ibu kula nderek titip guna kaya paringipun Kang Mas Agung Kanjeng Rama ibu kene-kene nggih putraku bocah ayu guna kaya sawetara tak tampa ya nggih muga-muga besok bisa kanggo sangu anggon murid bebrayan ya nggih amin Rama amin ibu guna kaya sawetara kaaturaken Rama ibu kasimana sakjroning lumbung nggone kono muga besok bisa kanggo sangu anggenya urip bebrayan ingkang putra tepang tresakloron paripurna anggenya atur guna kaya kadheraken dahar Kembul Bujana utawi dahar walimah dahar wis ngarani walimah salebete ngadi kelawan cara nggene kaberkahan Bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar tobat tobat dasar narendra anggenya dahar tansah sesarengan mesem guyu mulat sagung para-para ingkang sami rawuh Kang Mas Diajo monggo Kang Mas awet dinten punika kula sampun dados garwa panjenengan mbok bilih kersa dahar kula sanggup lados panjenengan Kang Mas kene-kene wong ayu
tiba gosok baline semono gopon Kakang ya wong ayu yen to sliramu ngersake dahar Kakang sanggup teladi merengkeng sira ya wong ayu dahar bogo jenar bogo ateges sekul jenar ingkang awerni kuning kanthi lauk pauk ingkang amonca warna ana sing enak uga ana sing ora enak ana sing mentah uga ana sing mateng bebasane sedaya mot paramita yen urip bebrayan ana ngalam donya iku besok ing akeh panggoda lan pangrencana muga bisa kaliwatan kadharaken ngunjuk wujudipun tirta wening tirta mot paramita banyu wening ingkang ateges menep bangun bali pawisma sampun kapitung kanthi wening ing kalih meneping ati kunjuk pinang hargya temanten sarimbit anggenya mengku bali pawisman tansah manembah mengarsanipun Gusti Allah ingkang maha wening tirta wening ingkang dumadi saking rucuh degan ingkang pinilih ingkang awus wisatan sak sampun tirta kaunjuk anyes nyenyes kanthi tekan balung sungsum angin buwi kayu bawane sang putra manis kalian pratandha paripurna anggene ngunjuk wujudipun tirta wening adat Widodana krobongan jangkep paripurna gongso kasegeng ayo sungkapreng ibu parti hawi